Nang ndi tikus iki? Panduran dipangan tok. Tak ketemu tak pentongane mbek aku. Apa wis, gak tak sekasih ampun mbek aku. Pone kene yo. Jam biru iki, Rek. Ini berapa juga? Kok ngene gulu kuwi? Apa iki, Rek? Aduh. Tak golek tombok sik kan arek-arek. Apa iki? Kasih metro kasih ae. Lah, wis. Duh. Apa cak angel kok, Rek? Adi. Pak Strom tutut. Iki, Rek. Lapa Bud, di kono Bud? Boh. Apa ah? Golek resik ta? Sik nomok golek resik ngono. Golek resik dokmu yo ah. Wong ganteng-ganteng kok ngene. Golek resik. Gak jaman dah, wis zamane arek iki saiki ganteng-ganteng ini golek cewek, orang golek resik. Iki lho, tikus iki lho mangani bentul ae. Bentulku sampe lho, iki putul kabeh iki. Boh, lah cengelmu apa ah? Kok tengleng ngono kon. Malah dadi toh tengleng kon niku. Tak parani tak suwuke. Aduh, Bud. Yuk, Bud, tambahane, Bud. Lah kon kok isone? Kok tengleng-tengleng ngene? Kaitane wong turu lho. Seweger kaitan ndak urung turu ngono. Oh, kenapa, Pan? Kah, ngene kah? Oh, arek takon tombok. Arek endi ku kok? Gak ero gak kenal aku. Tangi turu iku aku nyumet alami lho, Bud. Terus langsung ngomongin ini awakku. Bogo lho, aduh. Kayak kena aji-aji ngono. Paling kena kon iki. Mbok, gawake kali. Ono sing ngirim-ngirimi paling iku, Cak Soden iku paling. Mosok iku rek. Heeh, tenan iku lho. Padahal aku ya pendino iku sembayang, Bud, ngaji. Kok sih kaya kena ngono-ngono kuwi aku ya. Ya mbok paling wonge sakti temenanan iku paling. Lah iya aduh. Jan kok kudu putus asa selang ganteng-ganteng ngene aku. Wah, kok ngono jare ganteng. Duh. Ya wis ae wis. Golek ronggoane tembangan kon kok ngene. Kok wong tuwek wis ning-ning ngene. Ayo, ya wis ayo. Ini men urip iki rek. Ayo. Cak melok. Ora iki maneh. A few moments later. Oh, ndi ya sing penak. Wis, karepe wis ana kupluk aku. Ngono ae kok pondok. Opo? Poh, nek kene iki ya enak. Ya wis ayo. Tak dengkekni aku iki. Ya wis kene wis sis. Lho nek kon arek cilik. Kene lho. Walah cak apaan iki? Pisan kas oleh Jombong lho Bang, Jombonge mak. Meneng kon. Bayar rame. Ya, tak le panggil. Kakan pola le. Sik dah, tak takoni. Kon arek endi kok melok-melok wong tuwek ae mulai mangan? Kono lho cak, kono. Kono endi? Lho kono. Lho kono endi? Kono iku endi le? Oh, tak pentung kon. Lho, etan iku kono le. Wah. Kok arek rek. Duh, sumpah. Kono kae cak saelingku. Boh, Iki sing tak pentung lho le. Ojo ya, ampun. Kono etan iku le. lah jenengmu sapa le? Sik, Sik. Duh. Takoni wong tuwek kok. Isik ayangku telepon. Oh, layang barang kemenyek. Kemenyek arek rek. Duh, jenengmu sapa? Tutupen kah? Duh, ayangku telepon. Blokiran lho. Apa? Lontong. Wah, lontong ki ana bulawang no kene gak ana kono godhong wedosan ki lho. Hah? Wes, gak krungu aku budek. Oh, kok kemenyek kon le? Layang-ayang barang. Gen duwe-duwean, Cak.
Ono wae arek Ya iki. piro kon le? Siji, Wah. tapi situke iku situke anu Kena aku wis siji. ojo Aku ngene paling gelem paling yo. Aku ngene. insyaallah ta. Ojo iki le. Teng-teng ngene wis kok suwek ngono. Lah aku kewabut ae. Ndek omah. Sik ta. Kon mang jenengmu sapa? Ditakoni wong tuwek gak bales. Jenengku Cuk Ocak. Apa ya kok takon-takon jenengku? Ngefan ah? Apa? Kok cek sangare le jenengmu? Lah iya. Kon biyen dijenengi coklat apa kuning? Biru Cak. Biru but. Lah koyo Arema lah biru le. Iya, Arema Cak. Juara-juara Arema ngono yo. Iya. Boh, kalane raine kok singo. Singo wis tau umum aja nih. Wah, singo. Aduh, hari ini ngomong singo-singo. Tambah ora but. Tambah ono. Goblok iki. Apa? Ya loro ta. Kok isone ku lho. Cek ndang waras le yo. Ora aja melo-melo. Oh, sik cilik kok. Iki lho sambute sik Cek melo-melo. Dewe sisi. Babak wis ta. Apa sambut iku le? Sambut sawut iki Cak sing panganan enak tinggal dari warteg. Apa? Ngarek goblok iki lek mangan jenang biru. Juara Arema yang ngene iki. Iya. Lho apa ya Cak? Loro le. Si aku duwe tombo ngene iki Cak. Tambah apa le? Apa? Lah, Boh, enak lah iku le. Alami versi Thailand ibut. Ku ndi iki? ado Cak, golek ruwan kok tuku tok kan. Taruh kok. Entek lah nek tuku e. Jor rame tak rokok yo. Yo. Oh, Entekno wis Cak. Sawo apa? seneng oleh kon ngentek-ngentekno iki. Lho Cak Cak Oh, aku kok Jawa. apa kok. Enak iki rupane ha. Sak tenek ha. Kok kena? Kok Kira aku nggowo korek mang. Wah dijoli iki mang. Kena iya. Enek cobaan. Bulan kula langsung waras sih, sumpah lagi. Enak. Enak. Enak lho, langsung waras ini. Coba sih aku yo. Gak apa-apa le. Gak apa ya entekno. Entekno gak apa. Kau nyolong di Indi kan? Rokok Thailand nih. Tuku aku Cak. Alah, mainnya urung kerja itu gua nih. Njok bapak ta. Heh? Njok bapak ta. Ya bapak. Tutup ae aku Oh. gambar gak enak. Spesial le yo. Hah? Spesial le yo. Wah, full spesial lah Wah, enak iki rupane. Enak Cak. Oh iya le. Rokok enak put dan put rokokan alami Thailand nih. Masa ya? Spesial lah karena. Masa ya? biar Berat. Andi, oh iya. Gak boleh kok kali. Di kota aku gendeng Cak sing ngene-ngene tok iku lho. Ah, tutup rek. Koyoke penak rek ngene blik kene ae kah. Waduh. Engko ketemu gendengku ya apa salah aku mari ngepak pian. Blik kene. Cepet-cepet andi area. Mang, dek ini lho kok ana swara, sumpah. Oh, mas awan area wah. Iya, ngelamak lho. Yo. Eh, Tak boleh ya? bolang Bang. Boleh saya. Di ana di gedang-gedangan. Keluar ya. Keluar ya. Tak cukup balik. Tuh, ndas kurek. Action. Action. Boh. Opo ha? Gorek seendoasmu, gorek. Action. Kok cek sangare le. Jenenge. Lah iya ya. Kon ben dijenang coklat apa kuning? Biru ya. Nah kok gaul? Gaul lah. Aku nganu kok jiwa-jiwa Arema. Iya. Oh. Oh iya le. Mak ada gini kok ngene yo. Iya, raine kok macan. Action. Action. Kok cek sangare le jenenge. Sangar Kang. Wong aku kan apa gitu. Action. Si
Ya, tak ngelet banggen. Lah aku tak jatah iku ya.